rangah iki kayune. Oh no. Rene isine kok tak del wae. Kayu nenggani. Ndak cek. Wah, kaya Kang Dolo kan. Bah, ya jindul kowe meneh. Ngendi-ngendi nek kowe iki enek wae ra ngono. Sabar aja emosi sih. Apa meneh song ndi Mang? Kok jalan-jalan jogging, jalan-jalan awan kan. Lah iki ngopo tidak malah ngerangkul kandang iki ngopo? Kandangmu mbok kapane kan? Ya lungguh-lungguh kene sik, lungguh kene sik. Ya, Ora Kang, kandangmu arep mbok kapan? lha iki lho, lho pangan rangas lho. Karep tak diandani ngono, dong gapoh kaya ngene. Dong gapoke di kobong wae. Obong waramu kuwi. Lho kandang wis gapo di rumati wae. Yo, Lah mular tak dandani iki lho Jas, piye to? Ngomong ket mau lah kowe. ganti tembok. Tembok matamu kuwi. Ya sabar. Sabar wis gawe emosi wae kowe iki. Lah par mbok isi sapi kok. Jenenge kandang sapi ya diisi sapi, mosok diisi gendruwo apa kon nyucup bun-bunamu kuwi. Salah meneh. Sabar, yo ngono ae yo sabar lho Jas. ngetokne siyong. Piye meneh? Aku teh emosi wae. Iki tau Piye karepmu kuwi? iyar genane kowe kuwi. Piye? Apa mungkin sida anu campur sari ora nanggap aku. Lah ya sida wis hitungan dadi wingi gur ora nggo dina kayak iki nanu ya ayo kancan rono neh. Wis dikeki dina Lah pisan. wis Oh iya. siap iki. Kayak anu iki kok duwe nomere lek domblang kowe. Wah iya iki. Wah, Duwe ya aku. yo dadak marani rono neh saado e. Lah nyoba. Tekan kuplok piye? Lah, ono ora nek ngomah gitu. Di WA Oh, ora iya. bas. Ro. Dikit aku iki ora HP teh kan. Wes nganggo HP ku anu. Yo. Kalau nomor anyar. Nomor sapa iki? Halo. Apa iki? Oh, ndak loh. Oh iya. Piye enak apa? Suaramu pedot kaya ora tau banyu ngono. Enak apa? Oh. Masalah campur sari wingi kae to. Oh iya. Iso yo karek kowe no. Kira-kira wis kabeh cemepak. Dinane wis komplit yo rono ora apa-apa karo aku. Tak terke gak hitung-hitungono dhewe engko aku ndarek imbaki. Dhewe kanca dhewe. Yo, iki aku tak mulih wong aku ngarep tak golek pakan nggo ngon cemple loro tak buburke ra gelem kok. Tak golek wis. Yo, iki aku tak mulih. Oke, engko kek cegatan dalan. Yo. Wis ngono sih. Assalamualaikum. Arep terong ya. Ya ora apa-apa tulung bangsa tulung kanca. Sik. Kata telepon kok ora mudeng. Omae.
Halo. Piye lho wis mangkat kowe? Oh, ya. Aku wis mangkat, wis meh tekan kok tak anteni nggon anu kuwi lho. Nggon tanjakan, nggon cengkrekan rada dhuwur. Cedake Mbah Dukun, tukang pijet Sukimin ku lho. Mbok menawa kowe kurang roh teko. Teko wong kono ketemu wong ta ya. Ya, sing dalane sapal to? Ya, pokoke engko teko om. Ya, aku ning nggon tanjakan, tanjakan iki ning. Ya wis ngono sih. Assalamualaikum. Tanjane ngendi, Kang? Lah kae. Oh iya. Lah wis suwe, Kang. Nah, sik kaya ngoyot ngenteni kowe cah loro. Wis ngene. Iki ben ujung cukup, ben gak padang kabeh gak yo age-age rono bae. Langsung rono iki. Ya, Ayo cocok. Iso, Kang. Ya, sing iki kono. Ya. Oh, kene iki to Kang Mai. Yo, kene ya. Terus gunung iki taruh kan. Tunggu kene sik. Nek balik ngene jero semua. Dokternya tak tahu. Tunggu kene sik kan. Halo, udah apa ini ngendi? Yo ya ini tunggu. Ora bae. Aku nek njawab bagian nek don ben yo terus dulu di mana. Oke, ya. Oke, yo. Nah, yuk. Gampang deh. Gaya tuh emang ini. Oke, ada. Ya, oke. Ini dah. Oke. Ini mau dia nih. Yo ada kok. Pun Rakon rumput kan. jos tedak nih kono biar wis dilihat ya tak Iya, Kang. itu ngono Aku dhewe sing nyawe golek. hitung ngono dhewe Ya. ben padang arep padang buri Anu Mas, kalau mriki niku ajeng ngendhek campur sari. Sing tanggal gangsal niku selomboten. Gangsal anu Agustus. Agustus niku dalu napa siangan? Kira-kira acarane Dalu. bareng dalu. Berarti anu, suka pare suka. yo Nggih, dem-deman to lek iki acara dem-deman Ya ora mesti ya piye ya wis ngono kae lah. acarane Ngono kae. Acara nyunake kan. Oh nyunate. Nggih, Mas. Berarti dalu niku kantem suka pare suka. Nggih. Tanggal 5 Gangsal. salah Agustus. Dalu ya iki. Ya proses iki niki. Proses ini. yo regane gaenan murah dah Yo, sik Kang. baris dhewe wong liya Wah, iki alhamdulillah kosong. Oh, kosong nggih. Salah Agustus dalu kosong nek siangnya main. Ini kosong. Nggih. kuwi lek jenengan wis padang wis entuk barange tumrape wong kulaan ya to sangu lho engko karek ngomong karo waris
Mu Iya. tanggane segenap, ada yang sisa sak kanca-kanca. Nyanyine ketoke 8 lah engko. Oke men. Wah. Karo pintu babat alas. Oh iya, 8 ya iso. Banci kabeh to. Ban cilik gelem. Ayo ora no, Mas. Kok bagian Sing cilik? jos-jos pokoke. Bagian cilik to. Ora. Banci jalan. Sedikit tapi rasane pinten iki, Mas. Maksudnya no tanggal gangsal nih kok. Nggih. Tes tenang wae, lagi murah. Nah ini akeh. Nggih. Banci kabeh utuh. Ya, ya ampun, Mas. Oh nggih. Nggih. Sing ayu-ayu, ya, Nom. sing jos-jos pokoke. Ya niki pun gile. Jadi anu nggih. Nggih kok ngapel cacah tanggane. Tanggal 5 wau dalu acarane suka pare suka sunatan. Kowe sing wengi cah nom-nom bar endem diandutan sak kesele. Nggih, niki gandeng sampun sekap, nggih kula nyuwun pamit. Mugi lancar, berkah barokah. Amin. Amin dayanipun. Nggih matur suwun mugi lancar acarane nggih. Amin. Tekan kanjeng turah. Amin. Wah, cocok. Sik yo Kang, aku tak iki sik. Langsung yo. Ya lu jajal suwe-suwe engko karo ngopiok. Mas Nanda, nggih gandeng sampun sekap kula nyuwun pamit. Atur suwun nggih. Balik hati-hati. Aku tak melu pamit ya. Yo hati-hati. Paras terus. Ajeng parah hati-hati matur suwun. Nggih, sami-sami Mas. Hati-hati. Yo. Iya demblong malah kancane tinggal sitok. Wong tumbal celeng ya. Mas ada. Lah kancaku mangan ditik. Ora enek ke pisan. Lah wis mulai. Ketoke durung pati ado. Susulan mlayu ngono. Paling sik medun. Weh, tang, teh